Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumenengipun kula wonten mriki kagem nepangaken diri kula ingkang langkung cangkep. Nami kula Yasmin Faridun Najmi, kula saking kelas 11 DKV 1. Kula sekolah wonten SMK Negeri 1 Wonosobo. Jurusan ingkang kula pendhet inggih menika jurusan Desain Komunikasi Visual. Alamat kula wonten ing Kenjer RT 7 RW 6 Kertek Wonosobo. Sedayaning tiyang tamtu nggadhahi kalangkungan. Kalangkungan kula inggih menika kula saged ngerjakaken ayahan fotografi lan sejenisipun kanthi sae. Kula kreatif lebet madosi ide referensi desain kagem ayahan ingkang wonten diparingaken. Saben tiyang mesti nggadhahi kekirangan. Utaminipun kula. Kekirangan kula inggih menika kula asring bermalas-malasan nanging kula saged ngrampungaken ayahan kanthi leres wekdal lan saged nyamikaken kalih menapa ingkang wonten diparingi. Dipun wangsul kekirangan, mesti wonten nilai saenipun. Nilai sae ingkang saged dipundhut saking diri kula inggih menika kula saged ngatur wekdal. Kula saged ngerjakaken ayahan leres wekdal senajan sempet bermalas-malasan. Anceman ingkang paling pengaruh kagem diri kula inggih menika keset lan kadang-kadang gampil nganggep alitan menapa-menapa ingkang damel kula kesesa. Kula nggadhahi ciri mligi inggih menika kula tansah tlatos lebet ngerjakaken ayahan. Bilih kula kirang marem kalih kasilipun, kula tansah usaha madosi ide benten ingkang cocok kalih pangajeng-ajeng kula. Semanten ingkang keparing kula tedahaken bilih wonten kalepatan lebeting ngendika kula, aturaken nyuwun pangapunten lan matur nuwun inggiling kawigatosanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.